Cara pembolongan. Rodok rene lah sing pinggir, Mas. Langsung tanpa api, Bos. Nah. Lho iki kowe nggo geni. Moncrot. Gini-gini kudune maine awan. Iki, Bos, kaya ngene iki, dikek kaya ngene iki. Geni panas. Geni ono kuwi. Iki modele ngene iki. Tapi sing bolonge Pak Dedewe nek nepen kan paralon. Niki namine napa, Dik? Gasbul mobil. Tapi nek arep golek sing gasbul mobil.